Ayo ngaku kon. Aja awak, aku ro lek kon iso ngomong ku mang. Guna di sini ada. Pentung bener. Hah? Ono apa sih ning? Saman kok njaluk ketemuan ndek kene. Asline aku lho wedi balik ketemuan iku. Ya ora apa-apa Cak Mul, saking kangen. Lah sampean tak kon ngulon ya gak wani. Lah terus kapan kini ketemune? Lah aku lek ngulon ya sida diamu nang Mbok Minah. Lah Mbok Minah yo nemen gak senengi nang aku. Lah sampean dadi wong lanang sing kendel Cak Mul. Moro nang omah kulon kono. Diamu aku nang Mbok Minah. Lah Mbok Minah yo gak seneng nang aku. Ya enggak Cak Mul. Awak dhewe iki cek ono kejelasane. Ambek cek ndang diolehi maneh. Lah mosok kate nglawan wong tuwek ning. Ya gak apa-apa ta Cak Mul nglawan didik-didik nang wong tuwek. Demi kebaikane awak dhewe Cak Mul. Mosok kene kate ngene-ngene ae Cak Mul. Wong nang Mbak iku lho gak apa-apa. Sing penting ono kejelasan. Nek nang Mbak yo oleh ning, yo diizini nang Mbak. Tapi Mbok Minah kan yo gak seneng nang aku. Yo gak kirane diizini. Terus kudu yo opo? Lek mbok ngono gampang Cak Mul. Mbok iku apa jare Mbak? Lek Mbak iya mbok ya mesti iya. Masalah siji saiki Cak Mul. Mbok Marlena ya apa? Yo masalah iku neng. Emak yo gak setuju nang hubungane awake dhewe. Ya perjuangno ta Cak Mul. Lah sampean gak saken ta? Anake sampean Maijon ono ndek pondok terlantar kaya ngono. Aldo wingi yo tak terno nang panti. Terus hubungane wong tuane yo gak apik kaya ngene. Gak ro jluntrungane ya apa. Lah terus aku kudu yo apa neng? Ya usahakno ta Cak Mul, sampean dadi wong lanang ya apa. Barek lho sampean gak kepingin ta Cak Mul. Aduh ojo ngene ta neng, ndek alas iki. Ora apa-apa ta sepi, sampean gak kepingin ta. Ojo. Barekno awake dhewe iki durung rujukan. Gak ilok. Burung rujukan apane sih Cak Mul, wong biyen sik pacangan aku gelek sampean culik ngono. Aduh sing biyen yo biyen, sing wis yo Ayo Cak wis. Mul, aku lho duwe, ayo metu. Ojo ning. Iki lho ayo Cak Mul. Kan gak Wis kangen ta nang lah. aku. Lek kangene yo kangen. Iki lho aku duwe, ayo. Woi. Kedahan nek kono. Matek kok kau. Woi. Lho, yo aning, yo Cak aning. Mul, Cak Mul. Iki dhewe kondisi wis. Lho, Aku tak dhisik. Meneh mae metu yo. lho ning. Ning HP ning. Hei, Oke, gak kale kon. Woi, lho, Pak, mboten, Pak. Mboten. jagrek ku. Dapurane ajeng Mang Sida nanti. Metu-metu ora pamitan nang wong tuwek. Cari mari dikei dhuwit mbakne, kate ge blonjo kulaan maneh. Tempo donge tambah gak karo-karuan ngene arek iki. Lah jape Mang pamitan dilu. Arek lek dasare kate ora penet, ya kaya ngene iki lho. Wong tuwek tuas ngablak ben dina ya ora tau dirungokno. Modele omonganku ku dilebokno kuping kiwa metu kuping tengen ngono lho nang ajeng saiki. Oh, halah, becik kon, Nduk. Tapi iya. Mosok ngirim anake nang panti kono ya.
Tapi kok ya ora pamitan nang aku. Ya ora kandha, ora apa. Genahi nandi sih ajeng iki. Karuane lek gak dodol wis gak dodol. Dadi karene kunir ambek kencur kono iku tak kene wong-wong nek gawe nyombor sapi. Iki agol-agoli wong tuwek tok ae ta. Aku metu malah ora tenang nang njaba kono. Mambu apa iki ya? Ya kobong ta, trasiku nang tak tinggal bedak-bedak rek. Aku kok riko tabrak ya ke. Aduh, hancurit riko iki. Aduh. Ya Gri. Ya kon niku jam sing nylingar. Nyabrang wae tolah-toleh ngono lho. Duh, untung sepedaku gak beset jam. Lah kok ngebotno sepeda sih ya Gri. Lah ngembungi koyo ngene obone ku lho dadi nabrak aku lho iki. Salah-salah tak pacul riko gegere riko. Bokong sing koyo ebon. Hancurit riko iki. Sadurunge kon macul aku kon nak kelindes jam. Aduh, sepedaku rek. Belum jam ale rusuh kabeh jam. Ya opo iki lho kon iki? Ya mate aku ya keler kok klindus iki. Ya babra mate. Iku lho emang ngono lon. Waduh. Waduh Ri, ya Gri. Kemri. Lu tak kendire. He. Kon iku lho ngawur temen wong nek keramaian iso ngrayai bokongku tak tapuk lho lambemu. Kasari re asik aku neto. Lo cerita kok ngelapi Riko. Dilapi tempur buri-buri. Bare katena adi ngono Riko. Asik gopo. Ketoro temen jam lek kon kaceren. Kate golek gimon kon gak tumon ah. Lo lek Kang Gimon ya metu mbek Kang Bedol ta, Mang. Asik nyeti. Rambutnya sik klemu ngono. Lade duwe akeh bare. Cek opo iki? Oh, ndek wetan kon. Lah tuwas ta jam aku ate ngulon iki mangko. Sing genah kon kepethuk temenan ta? Kadang kok gak percaya sih iki. Nena, di main mi. Goleki papimu le, kon gak tumon papimu ah. Oh, papi tami. Mambeng iku mulai jam 2:30 ambek Caca. Terus ya ngono, isu mang budal maneh. Oh, anjene gak penet lek gimon wae lah mule ta dhisik. Kondo nang wedok lek gak mule iku lek nginep iku. Wis le kon budal sekolah aku tak name Mbok. Yo mi. Bareng kok ya kok. Pel, kacer. Oh, jeruk iki ta sing jarene kon ngobat iku nang Botandoko. Lah kok elek-elek ngene rek, woi. Lah lek iki yo kan sak jam ngobate. Gak kirane sampe beduk. Ndang mari tukono rokok duweke nglironi bak, tuku mie, rene tuku kopi barang. Duh. Yang digarap wis. Oh, tibake gak bisu arek iku, Don. Berarti wis diakali awake dhewe. Lah iya, tibake bener omongane mesti nang awake dhewe winginane mun yo. Kecek ae wis arek iku. Waduh. Ayo ngaku kon. Aja awak. Aku ngono lek kon iso ngomong, Mang. Benar di ngene to. Pentung bener. Ayo. Kon wis ora usah apen-apen bisu. Rumah samu aku gak ro takon geneman iku rumah. Aku kok. Oh, sekate drama barang kon. Gelem ngomong apa tak jejeli gegeman iki ul. Ayo ngomong. Wah, ayo ngomong kon. Ayo.
Ngomong. Anu Cak, sepurane Cak aku sing ngapusi Riko. Iya, mamulo ya. Kon kok kate belajar gedabrus. Wong kon niku kate tak takoni api-apian. Kon sing dalimane ndek kene. Iya Cak, sepurane sing akeh Cak. Sumpah aku saiki ngaku temenan ngaku. Lah, lek kon ngaku ngene masih tanganku iki lak senteng. Oh, kon iki kekerasane tok. Tak anteme sik pisan ae. Salah-salah kon sing dihukum. Babas aku ora ngurus lek saiki. Ayo ngaku. Wis ta lah, Don. Lah karepmu iki ya apa sih, Mun? Tak lunasane wis arek iki, cek nang aku sapa dalange. Wah, kon iki kate nggih watake lehor, titik prak prok. Ngene lho, Don. Nah, saiki kon ngene, Don. Kon tuku rokok ae. Cek tenang pikirmu. Lah ngatasane kate ngantemi wong kok kate rokokan barang sih, Mun. Ada kon iki rek rokokan yo gak enak ta. Ambek tuku gadideng. Oh, ya wis. Ambek Coca-Cola. Tapi iki cekelen lho ya. Wis apa jerahku rek iki? Iki kon tuku rokok apa? Aku Surya. Terus aku. Sakarepmu kon tuku rong tepak. Oh, ya oke. Cekelen temenan lho ya. Iya iki tak urusane. Temenan. Bodone arek iku rek, dikon ngono ae yo. Manut ae. Wis Ul, kon ayo melok aku saiki. Aman kok nek musuh aku. Ayo. Jadi apa Pak Nur? Ora wis salah ayo. Aku kok bingung sih rek kok ratak ngene pikiran iki. Lakon katene budal nang alas iki lho kok kaya ana sing gandoli, kate ana apa iki gak tahu aku kemeratak kaya ngene. Duh. Kate ana apa iki? Mantas slamet to ae. Apa tak kate ana apa modele kok kaya aneh. Ana barang goib ta apa iki kok kemeratak ngene pikiran iki. Makane iki ulan suro iki. Duh, gak tahu aku kemeratak koyo ngene koyo kejugal-jugal dudu iki. Duh burunge nang alas le wis. Oh ya apa iki? Mul-mul barang mang yo nandi nangan ana apa-apa ambek mul. Mul. Duh, ya apa mul iki rek? Apa tanang alas apa nyambut kafe arek iki pikiran kemeratak ngene. Bingung temenan. Dino. Aduh, kate ono kabar apa iki? Muga-muga gak ono kabar apa-apa sing elek, lek kabar apike iki. Tapi lek kabar apik yo gak koyo ngene dodo iki. Duh. Ya Allah Gusti, kula nyuwun paringi slamet kula lan keluarga kula. Kersane mboten nonton napa-napa ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ma'aula wa ni'man nasir. La haula wala quwata illa billah. Saiki ngene ya, Ul. Nah, Le. Kon saiki tak takoni ngaku wae timbang awakmu ku lara kabeh. Lah aku kate ngaku apa lho Cak Mun? Wis ta lali, kon iki ngaku wae timbangane kon tak prek ngene lho. Wis ta ngaku wae. Gak kira tak apa-apa masih ngono. Ya Cak Mun, aku tak ngaku. Tapi sampeyan aja ngamuk ya. Wis ta gak. Asline sing kok on ngepuhi Mbok Mina iku lho Cak Mun. Mbok Marlena. Wo, tibake Marlena. Sing ngon kon. Iya Cak Mun, tapi sampeyan aja ngomong nang aku. Cek wani nek kona. Tapi kon tenang ae Hul, musuh aku. Gimun masih kaku ngene, sik kena ditekuk. Lah terus aku saiki kudu ya apa Cak Mun? Wis ta lah nak, Le, kon iku sing tenang, wis tak urusane. Kon iku wis tak anggap anakku dhewe, masih yo putih ngene. Tapi, lek aku butuh saksi, kon yo tak celuk.
Iya Camun, sampean lek butuh aku gawe saksi, golon aku. Tapi aja kapak-kapakno. Belano aku. Iya le, tenang ae. Tenang ae musuh cek gimune. Iya Camun, aku sepurane sake yo. Iya le, padha-padha. Aku sepurane sake Camun. Oh iya. Iya. Kok iso ngepuki ndas e kon iki. Keliru Camun, aku sepurane sake yo. Sekingkan lho maju kon cek ketok titik. Sok, ora, jono. Loh, nek wis apa bani nyetel sorawatan penake rek. Nanti bule. Aduh lah kon iku teko ndi jeng sampe yaene iku. Lah jarene kon mangkondo aku kate blonjo nak landi. Yo blonjo anjene, Mbok. Tapi lho, warunge tutup kabeh. Ya ora tumon, Nduk. Lah wong kon mang lho budal sik peteng, budal jam pira kon? Lah setengah 7 sih. Lah mosok pasar sakmono mbane iku iso tutup kabeh. Duh, kon iku jan alasan tok ae. Teko nglapras nandi kon genahi? Lho temenan, Mbok. Lek gak tutup entek barange. Lah iki aku lek mek jajan tok iki. Jan gedhekno badokane tok lek kon iku jeng. Lah wong kon iku wis duwe anak loro, Nak. Kok genok meneng lek metu-metu nang warung iku tuku jajan. Mbok duwike iku karuan disimpen kena ge ngirim anake. Lah wong papin kok, Mbok. Aduh, lek kon iku ya kebatut jeng iso ae lek jawab omongane wong tuwek. Jane kon lek ngrumangsani papin iku, Nduk, ya karan blonjo iwak pitik, ta iwak bandeng kono dipangan sak bolo. Lah kon gak gedhekno jajane tok iku apa? Yo kesuwen, Mbok, leren masak barang. Ya iku pikiranmu kadung bundel. Duh wis mbuh. Wis tarani kalau ora ana bekakas ndek mburi. Iki kok arep, Mbok? Aduh, aku ora doyan barang ngono iku. Kok becik temen kon, Jeng. Dan mulai cilik ono ae jajane tok iku apa digedhekno. Aduh, apa siapane? Tau beli sego ngentas sego ngene iki lho. Buak baris kuwi. Nah, betul nah. Yang krik. Aduh, gimun abane. Apamun isik mun ngentas sego mun. Lah kok sik bulet ae sih nah. Salah gebangi kabeh medoi. Aduh, ya mun kari titik iki lho mon. Oh, napa sih bare? Aduh, napa sih mon kon iki? Asih bengok-bengok to. Aku sik ngentasi sego iki lho. Salah mlebu mangga assalamualaikum dhisik kon iki. Wis gak usah kakan ceramah nah. Dadi dialangi kabeh iki dadi riko ta nah. Lho, isik-isik dalang apa he? Wong aku yo gak duwe wayang kon ku kate dalang-dalang barang. Wak model ae kon iki mon. Wis nah, saiki iki kok jok bulet ae. Saiki kok jujur ana aku. Katene jujur apa sih mon kon iki yo? Lek wong wis gebrak meja,
Iwak ndok kena belungi lek usul Marlena, Cuk. Gak katene ana apa kon genahi rene iku. Riko iki tak ge wong tuwekku nah. Tapi tingkae Riko kaya ngono. Dadi dalang sing gepuki Mbok Mina iku Riko tibae. Saiki jujur Riko nang aku. Aduh, ketemu wis ya apa iki? Tibake iki sing marakno aku kemeratak sedina Mas. Tengah-tengah wis. Aku ro nah sing Riko batin saiki nah. Wis jujur Riko. Yo gak denger-denger ngono mun, gak mun aku gak ngepuki kon jarine sapa kon iku kok dadi wani-wani ngomong ngono nang aku iku lho isu. Aduh, wis nah. Riko gak usah ngelakna. Wis jelas ah. Iki opo langsung tak gono kantor polisi kono? Aduh mun, aja polisi-polisian barang mun. Pokoke aja polisi-polisian wis. Wis ngene nah. Masalah iki dilanjut nang jalur hukum opo sampai di kene ae. Terserah sampean. Aduh mun, lah wong kon ndek kene iku ya pamong mun. Lek iso aja ndek jalur hukum mun. Lek iso iku ya selesekno ndek kene ngono lho mun. Oh, lek kekarepane Riko ngono, gak apa-apa, Mbok. Tak atur ndek kene. Wis ngene ae, Mbok. Aku saiki jauh ganti rugi aku nambahno Mbok Mina, Mbok. Aku gak titik nambahno Mbok Mina iku. Ambek pindone aku jauh tutup mulut supaya masalah iki aman. Aduh. Lek kon katene njaluk ganti rugi pira mun ambek tutup congor iku. Ayo terus Riko rek ngomong congor ngono, lek gak tek gebang dodone Riko. Wis ngene nah, penak-penakna. Aku ganti rugine ambek tutup mulutku iki. Aku jauh 30 juta ae. Gak akeh. Iki pomong durung krungu mesti ambek wedon lho. Lek kliru entek Riko. Wis sampai iki krungu. Wong loro iki. Aduh, lah kok oleh dhuwit teko ndi kon iku dhuwit sakmono kae iku lho. Aku gak mau tahu nah. Ono gak ono kudu ono. Isik-isik mun. Oh, bare iki. Iki sik ono 500 mun yo. Karene ben tak kei. Ya wis gak apa-apa. Iki hitungane GJP lho nah. Ya wis, pokok kon iku gak rame-rame ambek wong-wong mun. Tapi ngene nah, Apa maneh sih mun? aku mau nah. Lek kurange dhuwit iki lebih teko seminggu. Pokoke 3 dina iki kudu Riko golekno. Kudu ono. Paham? Aduh, iya mun. Iya nak, iya. Wah, positif kena lagi. Nanti yo pilih aku macam boys. Loh, ayo per, wayamu tadi ndrongong ae rek iki. Waya aku tak saiki. Yo iya, aku nang tak waya maneh. Waduh, ngecemes ae kon iki cepetan wis. Oke. Ih, gila per. Itu mui lu. Ya cek ceket tayar. Apa lagi kena mandi. Duh wis. Merosot jer. Lah teh gak merosot cok, poper. Wong jebolanmu klomo idung ngono kok. Ngecekne tayar nek gak ngono ya gak ampuh. Ayo wis balik nang sekolahan. Selak masuk iki lho. Santai air, wong bali lho durung muni. Waduh, ngomong ae kon lek kate nglapati Filia. Alasane bali sik gorong masuk barang. Lah kon kok ruayer, wis talae nek rasik sing santai ngono lho. Ya ayo per, kon masang piro? Ayo 5-an ayer. Ayo wis. Temu sakit tak ngremek piro iki. Salah ae kon kalahan. Ayo wis.
Kenapa lho? Apa cok aku ate dijungkel lho kene iku lho. Lah kon mang lho tak kon golek opo? Lho sik, ragune ndi, Mon? Ya kan Don. Lho, Wis beres. wah arek untantem iso diculno iku lho. Wis beres Don. Duh. Beres-beres apane? Yo sidon jeber kayak dares. Kok iso rek arek untak apa-apakno lah gak ro dalange ta lek ngene iki. Cangkemmu. Bare kon iku lho tak kon tuku rokok. Lah lho opo kon nyusup-nyusup nek kene? Golek orang-orang tak kon. Goleki orang-orang cengelmu sing ana punuke kate jebrot iku ah. Aku goleki duwike roto, mergane nyusup-nyusup nek kene iki mang. Lah anggitmu aku iki unta ta kok punuken barang. Terus saiki rokok endi? Lah lek kon takon rokok ya ndome ateng kono. Wong dikandani duwike roto kok ngetek ae. Terus ya apa? Dalange ketemu apa ora? Wis kon sing tenang Don. Saiki bukaan kupingmu kono aja budek-budek. Ya age wis ngomong. Lah ngene ya Don, kon tak critani saiki. Tibake dalang sing ngongkon ragu ngepuki mbok Mina iku Don. Wonge wis mati. Wis mojo ngalor rek naikane yo. Apa? Mati. Astagfirullahaladzim. Lah wong sing digepuki iku mbok sing matek kok iso sing ngongkon iku ya apa critane Mun? Oh, ya dawa lek tak critakno Don. Saiki wis ngene Don, ayo golek pitung liya wis, gak ngurusi iku. Aduh luput maneh wis. Karo kuwate tak bundok lek kenek. Lah koni. Lah terus ragu mangkon ndi? Ya tak colno ta Don. Wong arek wis saken ta kon. Wong arek gak dibok kon. Wis. Wis. Enake mbok ambune. Suwe gak mangan rujak. Lomboke gak kurang akeh ta iku. Apa ditambahi? Ya si dom bubrus kon kok bengi wong iki lombok 40 lebih kok. Warene kon iku ya ono ae kok seneng temen golek penggawean wong tuwek ket ngasu kok ngrujakno kates. Lah kare enak mbok, lek pedes. Aku iki lho kepingine menang rujak mulai minane koyo. Lho, lah mosok kon meteng nduk kok iki jam barang kok iku. Wis. Oh iya paling. Oh niku lho jangan jadi kadui ae. Oh jarne tanah wong akeh kok. Lah engko lek bumbune mateng iku ya entek ta. Oh sik, Kurang akeh, Mbak. engko aja lali lho Ti. Mbok niki dikeki dhuwit wis ageno rujak ngene kok. Aduh iya ya mbok. Lah wingi ya entas take iki ngono lho. Engko tak tambahi, Mbok. Kate ditambahi gudike iku lek. Lah yo, kok kemenyek teman koyo akeh duwe kok jeng. Oh lah iya. Wis ta mbok. Wis iki. Cobaan sih tilik ana. Duh iki digadui ae rek. Enak, Nduk. Kurang gula lek mbok. Oh iya sih tak tambahane. Makasih. Ya kasih nanti Dik. Ambil tambahno banyu maneh gak apa-apa, Mbok. Ini enak, Mak. Mari Ini pakaian, Mbok. Pak, ngombo emang akeh. Terus tak lajeng. Iki aja siwu ae. Rek, aku cek senenge lek kon ketok rubu ngene iki. Wong tuwek iki masa umure wis gak karo-karuan hitungane iku rasane koyo nambah 10 tahun. Kalau aku ya akur tok, Mbok. Saking Mbak misuhi aku tok. Ya mesti ae jeng kon tak amuk tok kon dendeng. Kok kon manut tapi ya gak kira kame koyo ngono ta. Aduh. Wong ning ngarepe panganan iku lho sik kok bersih wae mbok karo panganan iki dipangan wis. Jangan sendok dulu. Aduh njukuk dhewe aku kate ngrijiki resik ngarepe pawon. Jangan sendok. Mbok kok nduk, Pak Nduk. Ayo, Bang. Mbok cepetan jeng. Aduh. Oke, antara no, Mbak.
Disuntak lek enak yo. Kono lho mari kenang mbok iku aja nemen-nemen sing manut. Sing kena diatur. Iya, Mbak. Saken niku ngono tuweke wis nemen. Ambek kono iku lho Jeng, ambek mul iku ndang jelasno wis. Kayak wis tak omongi balak-balik lek pegatan-pegatan, lek balikan ya balikan ngono lho. Lek karepku yo balikan, Mbak. Lah lek karepmu balikan ya wis nang balikan, nikahan maneh rujukan. Tapi cak muli lho, wedine nemen nang mbok ni. Iku ta ngarai angel balik iku. Karepku lek balikan yo langsung di omah dhewe ngono, Mbak, gak campur. Lah iku kan wis teges ngono kok. Ya wis lek anjene kon kok niat balik ambek mul aku wis ngomong nang Marlena. Engko lek Marlena anjen gak gelem ya wis terpaksa karena cek pegatan. Dimane kene terus isin wong. Jeng sejeng. Macul si dhewe tok. Wah, gak ngene iki. Kamu dol yo ngono, melok wong kemprus iku. Yo opo iki? Dhewe tok iki. Sate kok tebu aku. Kok tebu aku ra nyang. Mabuk apa sih rek? Kok asih wangi ini ambune ngabret ngene. Kon diaras kok wangi sih rek. Dewe ta Jam? Ya dhewe rek lho kene wong ngelus. Dadi rikot ambune wangi ku mang. Wong atasane nang alas rek padane wong katene kencan. Wangi tekon ndi ya Jam? Iya rek. Lali ora salin, Mang. Waduh, lek delok nang rupane riko mari methuki biduane iku kok. Wayahe anu Kang Mul. Rapet maneh wayahe. Garek kok coba ta. Kuwi nang nguyu tak rungokno aja sing ngerik. Iku lho, ora balik ayo. Lah lapo sih kon nginceng wong nguyu barang Jam? Gendeng ta kon? Aku ya ora ngicing ta, ngrungokno. Waduh, ora tak icing tak rungokno tok janasi balik abadi. Pokoke pole jati lho kuwi, prawan meneh. Tilake ku anu Kang Mul. Tak delok ngeruk tilake. Aku ora nuruti lambemu Jam. Lah wong kon gendeng. Lah mosok waras kon niku. Oh, ya Riko iku ta sing gendeng, bojo ayu-ayu ditinggal, belos Riko. Antem pion ku. Mbare kon gak laut ta? Ya sakjane ya gak laut, tapi melok ae wis jenuh. Melok opo? Mule. Oh, ancen kon gak waras. Oh, ya waras to. Dolang wangine rek, ambune rek. Kecan kok ketara iki. Oh, pitung ambek gimun tuas pegel tok rek, sedina gak ono apa-apa. Goleki sing ngepuki mbok, dalange jere wis bongko. Rapokro, wong ngono macul ae po oleh setengah hari mengawak. Lah ya opo rek, mantan 47 turu kok keleleran ngene lah gak melok mesti ta ya opo arek iki. Bes, gombes. Bes. Gombes. Bes, gombes. Jengking bes. Gombes. Gombes. Lah iki lapo ndek kene iki? Lah ya mbuh, lah kon teko ndi no? Ya teko membok, lah teko ndi mana lek teko kulon iku. Lah udine kok kapakno Kang, kok iso disepi-sepian ngene iki. Aja kate aneh-aneh lho, gak ilok lho. Lambemu titi. Wong aku ya wis tobat, bari sapa kok lek dadi lanang ini. Arek iki yo, aku mulai teko ambek Gimun mang teko lor kono lho. Ngorok-ngorok isane kene. Paling keturun. Lah terus sapa arek iki Kang? Lah mosok mendem. Waduh, lek mendem ya gak kirane, paling mari ditusuk arek iki terus keleleran ndek kene. Arek iki mangkal tok ben bengi. Setelah lah sapa kate nosok udin nang arek kowe tobat? Waduh, lek bengi nggih rambut dawa iki nggih wig. Nyuk mo nyuk. Nyuk.
Nyok. Loh, Nya. Teko ndi sampean? Ya teko omahe mbok Din. Lah kon niku lho lha apa kok iso melungker ndek kene iku lho. Mari lha apa? Ya gak lapo-laponya ngenteni mean. Mangko aku njojok metan sepi. Aduh, ya ora mungkin. Paling kono mari ditusuk nang wong roges ning jero kono. Tuh apane sih? Aduh. Mamula iya ali doa. Kok iso nyekel manuk sih, Din? Tuh, refleks lo Nya. Sampai aku ya gak tahan ndelok sing metongol ngono ku. Pancet e kon niku Din. Riko genahe teko ndi Kang Gimun Riko jak turu ndi? Awas kate pola-pola lho. Lah teko ndi? Ya usaha. Terus gimun kebengen mulih tak jak turu ndek omah. Kon gak kira ro critane. Tibake dalange sing nganu mbok wis ketemu ti saiki. Lho, lah Rahul wis kenek ta Kang? Kok ketemu dalange? Ya wis kenek lek Rahul. Duh, kono. Misale tak critani saiki, masa gak mati lho paling kon semabuti. Lah iya Kang, dalange iku sapa kene tak remeti aduh. Wis gak serantanan aku wae diparani. Kon lek tak kandhani ya percuma ti, gak kira nyangka. Kon bareng ya gak kira mentolo misale ro. Lah lek aku ya wani ae ta Kang mentolo lek aku. Lah wong mari nganu mbok koyo ngono, age wis endi? Ya wis kondo tak gecek kene. Duh, kon wis saipet ro apa keples kene kon kowe. Sopo genahe age sopo dalange? Dalange iku wis matek. Wis mujur ngalor nangkan kono lho. Gimun ngandani aku mang. Wis mati Kang. Duh, lah sopo re? Lah ngene iki wis penasaran ta aku. Sing genah aja nggae omong lho. Lah lek kon penasaran kon matek. Oh, cek ero di akhirat kono. Oh, mulai luwe. Anjene ora penak. Boh. Duh, sopo rek? Dalangi rek. Pegel sik penasaran aku diotopsi ae le. Lah yo Nya, sopo yo dalangi? Duh, mbok wis Din, gak ro aku Din ae Din. Aku selak kepingin petuk Gimun. Takon genahe yo opo? Aduh, sepedaku salah wis rusak. Ayo. Aduh abote Din, awakmu Din.